Ya Allah, ki bojone wong-wong kok podo enak-enak yo, pamer-pamer tas mewah, branded, skincare, lipstick. Padane aku duwe bojo siji kok yo lumpuh. Ayo yo. Nduk, jane ku ibu apa masak lah yo le. Tapi berasnya kok kerak sak gelas, terusan bumbu-bumbu dapur ku entek kabeh. Delok duwe aku. Ya boleh Bu. Bu aku kok mau jaluki duwe-duwe kondi. Duwe 1000 ora duwe kelak ora dhewe le bojoku deloki le. Lumpuh ngono ora guna blas uripe iku. Duwe mantu yo ora pecos ngono lah terus piye? Engko aku mbek lagi mangan iki. Lah terus ngene iki piye aku yo ora di duwe le Bu. Ya Allah, sumuke. Kipas yo rusak. Dek. Dek Vina. Dek. Iki wong ning ndi ya? Yo yo. Dek. Kerja kono lho kowe. Ya Allah, Bu, Bu. Aku ku pengen rapi, ku pengen dinafkahi kok malah aku sing mau ngon regawe. Dek Vina. Iku opo lah celak-celok iku lho batang urip celok nyeluk kowe. Ajen wong iku ngono kok, Bu. Nek lagi parani iku lho, lambine iku lho. Kono ngono parani-parani. Iya, aku tak rono. Jane wong iki ku misahkan isone. Dek. Dek Pina. Ndilah yo yo. Dek. Dek. Kowe ku men berak-berok ae lek men ngundang aku berak-berok. Janjane kowe ku ngerti apa ora aku lho risi mau undang terus. Kowe ku lumpuh. Kok iso men undang-undang aku terus ana apa? Dek, kowe iki wong wedok iki sing alus sithik lho Dek ambek bojo. He, nek bojoku ganteng yo aku alus lah bojoku dro lek lumpuh ra iso apa-apa kowe ngene apa? Sing sabar dhisik kok ana bojo nem dhisik, Dik. Aku iki njaluk tulung, iki lho ning kamar iki sumu. Aku njaluk iki disuwung aku jak ning njaba lho, Dik, ben cilikan, Dik. Alah yo, yo. Lah kowe ku lumpuh manja koyo ngene sumuan menjaba yo ora kelar. Lah iki roh iki kipas, roh kipas ora. Kene sumuan yo ngecapno kipas. Kelar metu ku kipas, ora kelar tuku AC ngono. Dik. Mbok ya kok ngerti dhewe, Dik. Kipase awake dhewe iki rusak, Dik, gak iso dienggo. Makane iki panas kamare, Dik. Lah makane kowe mergawe aja lumpuh ben iso kelar tuku kipas. Kayak dadi bojo yo ngerteni sithik lah, Dik. Dik bojo iki yo lumpuh. Iku iso megawe, Dik. Mbiyen aku gung lumpuh yo iso ngayani kowe iso ngomati kowe ya, Dik, Dik. Heh, ambekan leh, Mas. Kowe ku tuku kipas leh. Dalem mending mau aku mau tuku ana skincare no. Mau gung rawati aku ben aku wayu. Eh, iya leh, wong kowe lumpuh kok iso tuku, kok iso kelar tuku kipas yo ora ngerah iso. Dik, awakmu sing sabar sithik yo, Dik. Kan jare dokter aku ki lumpuhku yo sementara to. Kowe ngerti dhewe. Aku lumpuh kok ngene iki aku gogo ditipu kancaku ya, Dik. Kowe mending ya, Dik, daripada ngomak ngamuk. Aku diajak tombo ben cepet mawi ben iso ngayani kowe, ben iso ngomati kowe. Apa, Mas? Eh, tombo. Tombo iku nganggone duwe. Lah kowe duwe ora gablek ngono kok ngajak tombo. Kira apa ora daripada duwe tanggo tombokno kowe, lah mending tanggo tuku skincare, tanggo tuku wedak, tanggo tuku lipstik. Kok ana acara tombo-tombonan barang. Lumpuh menyusahkan. Ngeripati uripku terus. Ya Allah, Dik, Dik kowe kok saya suwe maso kasar ambek bojomu, Dik. Asak ku biyen kowe ya apik ambek bojone. Saiki kok malah saya waneni bojo iki janjane piye? Heh, Mas, apik iku nek duwe-duwe, duwe cuan. Lah wong kowe ku lumpuh gak guna ngene kok tapi lah nggo apa duwe bojo lumpuh ora guna belas. Malah menyusahkan iku ya. Dik, tak omongi ya, Dik. Biyen kowe lak tak tukokno mas-masan, tak guna-guna nabung masa depan as misal tak dinggo kebutuhan mepet ini didol lah yo iso ngumati aku wes. Mas masan wes kadol kabeh mergo apa kowe ora tau ngayani aku semenjak kowe lumpuh wes kadol go tuku skincare wedak lipstik. Kok iso mau ungkat-ungkit tae lah mas masan rego piro lah kok iso. Aduh, ya Allah. Wes wes daripada kowe iki ning kene gawe aku sira aku mumet cekot-cekot. Dik. Wes gede aku iki mau debat aku semua tukaran ambek awakmu isin di ngono tangga yo Dik. Aku ki njaluk tulung, aku tulung suwung ning njaba, Dik. Wes aku njaluk iki tulung kutok, wes gak apa-apa aku mau amuk. Cangkem mana ae lah kok iso. Surung-surungan bisa kan dua.
Hah? Nyonyor, nyonyor. Piye ngene iki? Astagfirullahaladzim. Adek wis waya jatuh tempo. Piye iki carane golek duit 30 juta? Tekan nyewa sawah 30 juta iku lho. Mosok panen nek montok telung glangse iku ya rugi le. Apa keuntungan ora berpihak karo aku ya? Wah, iki kudu aku ngasah otak iki. Kudu ya ora entuk duit 30 juta. Ya Allah, paring ono dalan ya Allah. Ya ora, Pak jenengan kok ngrusul aja nek ono masalah apa? Ono ora ngrusula iki piye le, Nduk, Nduk. Iki waya jatuh tempo. Bapak iku lha duwe utang 30 juta kanggo nyewa sawah. Mau ora bileng 30 juta iku akeh lho. Bapak mohon piye? Wis saiki nae, Pak. Jangan gak usahakan pikiran. Saiki genten aku tak sing mergawe ae. Aku lho, Nduk, sebagai wong tua tetep mikir le. Cara kowe mergawe lho, mergawe apa? Kowe wis entuk gawean. Aku lho, Nduk, nguliahno kowe iku le. Buta aku apa? Ben iso njunjung derajate bapak. Aku duitku ya gabah mau telung gelang sih. Aku cor tak ngedol ya lah. Orang nyonggah 30 juta. Mau ngerah bapak ngeresuloh ya piye. Bingung aku. Keneng-keneng lo cor aku dongo di jabai karo singgah wirup. Aku dongo. Aku tetep mikir dok. Aku nyokolano kue uben pinter. Wes ora usah mikir. Apa bebane bapak. Sing mikir uben aku. Aduh ya Allah, ya Allah. Gak melu mikir, Pak. Lah jira nek terus pikiran lara, apa aku ora beban dhewe? Tapi ya bener omong amok, Nduk. Dek, elon-elon, Dek. Elon-elon, Dek. Ya Allah, Gusti, ya Allah, Gusti. Kowe mau lak jalan ning jaba leh, Mas. Kowe mau lak jalan ning jaba leh. Wes tak jalan ning jaba. Piye? Wes no angen. Wes puas kowe. Dek, Dek, ya Allah. Nek bodho manjane pol ngene. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Tonggo-tonggo, Pin. Ayo, kok malah awakmu kok nyiksa bojo model kok ngene iki, Dek, Dek. Aja. Tak carane ngene iki bojo mati enom ya, Dek. Ya ben mati sisan kowe. Kowe mati lho, aku ora paten kowe tak kandhani. Aku bahagia malah nek mati. Nyusah notok isone kowe iku. Dek. Asak ku biyen aku pas wayah aku yo sehat, segoi kewarasan, aku sukses duit-duit kaya tak mulyakno penak. Lah saiki modele aku wes kaya ngene kesusahan lumpuh kok malah nyekso aku eh Dek, Dek. Heh, Mit. Iku lak mbiyen eh, Mit. Saiki yo saiki Mit, kowe apa tau? Kayak ibu iki lho, duit per bulan wis gak tau ah, Mit. Lah kok duit per bulan, Bu? Lah wis skincare ku entek iku lho ora diwehi duwe aku. Mbiyen aku yo wis ngomong ah, Bu. Tak kayak bulanan. Kowe yo tak kayak bulanan, Dek. Sithik-sithik ditabung ben iso nggo. Hop, iku lak mbiyen lah, iku lak mbiyen lah. Saiki apa tau? Kowe saiki apa tau? Astagfirullahaladzim, Dek. Kok iso, Min? Ngungket-ngungket biyen ae. Biyen yo biyen saiki yo saiki roh ora kowe. Astagfirullahaladzim. Ana mas-masan bareng mau ungket-ungket. Masamu apa ngono ku? Lah eh, Met tak andani. Mas-masane anakku iki lho sampe kedol, Met. Nggo apa? Ngeki badokan kowe, Met. Tuku lawuh, tuku beras apa ora nggo dhuwit, Met, he? Nggo godhonge kok. Godhonge kok godhong pelem. Iya. Cukup, Bu. Cukup wis cukup, Bu. Wes Bu, aku wis njaluk tulung, wis kula janji Bu, kula janji. Kula nampun sehat melek, kula bakal ngayani jenengan kalih anak jenengan, Bu. Pun Bu, jare dokter kan wis pun panjang. Kula ini sementara, Bu. Mbiyen kula mau ditipu. Kula niki setro kok ngeten niki gogo ditipu kanca kula, Bu. Anjir ke goblok, makane iki ditipu. Duwe utenge kok dinggo, duwe utenge kok dinggo digunakno. Cukup ya, Dek. Aja cekelan sirah, Dek. Eh, Mit, iku nek sementara le, lah nek selawase. Heh, piye iki kek iurat bojomu iki? Astagfirullahalazim. Wes amin, mesti pegat ta, Pin? Eh, aja, Dek. Aku wis cinta mbek kowe yo, Dek. Cinta makan cinta, mangan iku saiki beras lauk pauk ora cinta. Kowe mangan cinta. Kuru. Astagfirullahalazim. Rumah tangga iki lho, Dek. Menemit. Heh, rumah
Iya, Bu, aku paham. Duit iki mesti yo iku dienggo kebutuhan wae, Bu. Cuman yo posisi kan delok-delok ah, Bu. Aku iki posisi ning lagi ning iso, Bu. Mbok yo disupport, Bu. He, ibu iku mah yo urip susah, Mit. Kuwi lho pegak isin rai nemelok. Ibu ngene iki, nomah ibu ngene. He, aku ku mah urip susah neh, Mit. Kuwi tak rabekno mbek anakku. Aku kepengin apa? Hidup mewah, iso kecukupan, iso tuku ngene ngono. Lah malah ngene iki, Mit, Mit. Arep tuku wedak ae kok ora iso kok malah. Iya, Bu, tak akoni aku salah, Bu. Aku posisi kau gak iso ngayani anak jenengan meleh, Bu. Wes, Bu. Iki lho, Bu, sisa hetane awake dhewe, Bu. Wedhus iki redol, Bu. Nanging monggo tuku mangan sedina-dina, Bu. Gawe nggo ngobatke kula, Bu, supaya saged mawi meleh, Bu. Mit, ibu tak takon yo, Le. Wedhus iku didol payu pira, Mit? Yo paling kisane 1 juta, 3 juta entuk lah, Bu, nggo ngobati kula, Bu. Kemi kula, Mit. Urip iki selawase, Mit. Apa yo cukup 2 juta, 3 juta, Mit? Heh, mbok kon badok tempe ambean uyah ngene iku ah. Sudi aku, iso mati greng aku ngene iki. Bu, carane nggih ngobatno kula, Bu. Nggo sok nek wis mari bakal iso golek dhuwit kula, Bu. Mending ngobatno kowe lah, Mit. Tak nggo tuku klambi, tak nggo mangan enak, Mit. Ra sudi aku. Dhe mantu kok cacat ngene iki, heh. Kaya ngerti Tara, pitek ini kue kalau pitek pincang iyo leh. Ingat ini anak pitek kok, ingat ini pitek ingat ini. Iso gue lek panganan, Mit. Lek kue kue menungso dikei utek dikei pikiran. Yo kudune iso mergawe ah, Mit Mas Yogi. Sikilem cacat lumpuh kok ngene iki. Aku paham, Bu. Aku njaluk wis, Bu. Paham, paham ae. Ya aku njaluk tulung wis pisan wae jenengan ngeteni kula kalih. Niki anak jenengan, Bu. Insya Allah, Bu. Bakal mulia mulia somben, Bu. Aku wis males debat kalian jenengan, Bu. Iki lho, Bu. Goyan kula panas, Bu, rasane, Bu. Kayak diobong, Bu, Bu. Panas? Kayak jalan ngombe. Tak kayak ngombe. Astagfirullahaladzim, Dek, Dek. Cukup, Dek, cukup, Dek. Aku kayak jalan ngombe ya, Dek, Dek. Bener ya, Bu. Cuma memperlakukan kue kok ngene ku. Hei, Tototem, buka. Buka, Tototem. Tolong, Dek. Ojo kok ngono, Dek. Buka, Tototem. Kalau mau jalan-jalan ngombe. Buka. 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 Kok, Bu? Piye? Wes enak, wes lega, wes puas. Haus hilang, hilang, hausnya hilang, hilang. Heh, masakan Dani yo, semenjak kue iki lumpuh yo, aku kuwi sadira seblas karo kue. Kue ku uripe ning kene ku mau nyusahno aku tok, Mas. Aku senengane mekongkon-kongkonin terus. Kurang sabare piye aku, kurang sabare piye? Dek, kue lo koyo ngene iki tak dongano kowe kualat. Kualat, sik kualat iku kue. Kue deloki le, tanggung jawab apa apa? Nafkahi aku, nafkahi bojone, tapi kowe gak pernah nafkahi aku. Kowe ra ora iku. Dadi sing kualat iku kue, ora aku. Wes, nduk, wes, nduk. Eh, mendingin ae lho, nduk yo le, daripada aku ambek kowe melok setruk, melok lumpuh, dibuak ae, nduk. Bu. Cocok. Buak ae, Bu, mending, Bu. Dek, aku aja ngono ae, ya Allah. Aku yo njaluk tulung aja setego iku ambek aku yo, Bu. Mas, badang urip kok gak kanggo ning donya iki. Ibu buak ae, Bu, emoh yo. Ra sudi duwe mantu kok kowe cacat kok lumpuh ngene iki, mending tak buak. Wes, Bu, ae usahno ae. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tulung, yo tulung. Ayo, kan cangkem kowe ku, Mas. Jalan lurusmu untuk menggapai surgamu terangi ku. Iki akhir nanti ra kasil neh. Assalamualaikum. Gawat, cok tenang. Penyakit. Assalamualaikum. Iki penyakite masa opo piye iki? Tenang Pak, wis tenang. Gak usah terbawa emosi. Emosi gak menyelesaikan masalah. Nen, assalamualaikum Nen. Waalaikumsalam. Endi Nen? Kaya jebul mbok dadi wong bingung lho Nen. Iki wis wektune lho Nen, gorene. Jet, wong kiri iku nggone wong bingung, Jet. Ya Jet, aku rong di dhuwit. Eh, Nen. Kue Nen. Nyilah duit 30 juta jare sanggup nyawuri. Loh, lah kenapa kok saiki bingung? Aku gak butuh bingung, aku butuhku duit. Ini loh Jet, aku njaluk masa tenggang ah. Wis telung sasi tak sawuri. Ki ngerti duit kuwi Jet. Aku tani iku le bangkrut. Masa mopo? Kowe ameh tani bangkrut macul ora entuk gawean. Aku ora peduli Nen. Ki nyilah aku waktu bayar ya kudune bayar. Iku aku ora urus. Eh, Jet, apa ngene ae piye, Jet? Wis aku tak mburu ning omahmu, telung sasi, engko dadi utangku lunas, piye ngono piye? Eh,
Ning omahku wis akeh pembantu, ora butuh buruh kok kowe ngene iki. Kowe ning omahku mah ngreget-ngregeti. Ndi? Bungane 50% lho, aja lali lho. Rokok ben tenang kowe. Aku ora ndedek tenan yo. Lho, aku rene iku ora meh njaluk rokok lho, Nen. Aku rene iku ameh nagih dhuwit, Nen. Wis Mas, wis. Sampeyan aja terbawa emosi, sing tenang. Nen, iki anak Nen. Iya, Jet, iki anakku siji-siji ne. Kowe kok ora ngomong dik mangleh, Nen. Nen. Eh, Mbak, ngene lho, Mbak. Ceritane iku ngene. Aku ambekan bapak mkaone niki, ndik kae ku CS, bolo apik. Kayak iki mang iku le acting, aku gak ngamuk iki mang. Nang ngene Len, tenang. Masalah dhuwit 30 juta, sak bungane 50% ora usah dipikir. Semua ada solusinya, Nen. Lah solusine piye no, Jet? Eh, ngene lho. Kak roh dhewe le, aku kan jomblo, ya, Nen. Lah aku takok anakmu iki Ije perawan nah. Iya lah Jet. Anakku oris iki iya lah urung duwe bojo. Lah iya, cocok ambek aku iku jelas cocoke Nen. Nek rapi mbak aku mbak jelas urip kepenak mbak. Ora turu ning kene iki. Iki bekas kandang kebo ta apa iki mbak? Heh. Emak aku pak nek dikon rapi karunan iki. Eh, ujug-ujugi lho Nen, 30 juta kira ora iso nyaur Nen. Ngene lho Jet, aku dadi wong tuwa iku ya le, kudune iso ngepenakno anak Jet. Lho, sele, aku aja selat Jet. Nek anakku mau pinang ya le gelem, aku monggo welcome sebagai wong tuwa, tapi nek anakku gak gelem ya aja paksa. Kayak kepengen anakmu kepenak Nen. Urip ambek aku wis jelas terjamin, mobil ono, omah tingkat. Lho. Eh, Jet tak kandhani ya Jet. Kepenak lan ora nek iku lek. Iku sing nglakoni anakku, ora kowe, Jet. Eh, piye, Nduk? Eh, Jet. Kowe kurang ajar. Kowe aja kurang ajar. Aku iki wong sugih, Nen. Eh, takoni yo, aku utang karo kowe yo lek. Tapi aja carane ngene. Eh, kakek aneh kowe tit. Eh, solusi 30 juta iki mang ra ono. Tak kei waktu seminggu, anggere 30 juta ra mbok balekno. Omam tak sikat. Eling-eling iku. Aja kurang ajar kowe. Kowe aja kurang ajar. Tenang, Pak. Wis lungguh saya, Pak. Sing tenang. Pokoke ora muring-muring iki lho, Nduk. Kowe iku anakku siji-sijine. Dene kelakuane ngono kok. Kowe dhewe wis ngomongke muni emoh. Bapak ra emosi. Eh? Iya, Pak. Tapi sing tenang, emosi gak menyelesaikan masalah. Tak akoni jek aku jane wong kere, tapi cita-citaku somben anakku bakal iso sukses. Ah, gak aneh. Angger wayah tagihan kok mesti ngejak padu ae. Ngomongnya saiki ditake raga blek duit seminggu engko rene neh ra ono neh. Wong iki tak kei solusi penak sakjane kowe Nen. Anakmu tak rabine. Utange melunas lho. Uteke mati. Uteke kawane niku mati ancene, ancuk tenan kok. Titeni kowe. Sampai seminggu ra kelar bayar. Omam tak sikat, tak sita. Wes ora usah pikir, Dok. Wes, Dok, Bapak tak nang-nangno pikir. Bapak sirai ngelu aku. Astagfirullahaladzim. Jet. Gremeng-gremeng ae. Ini gremeng-gremeng. Iblis iki ning utekku tetep metu, Jet. Tetep ra tega le. Mosok wong tuwa ame njodhokno anake dipaksa secara ngono. Piye ya? 30 juta iku ya akeh. Ya wis ah, tak marani balakku ning kono jek nek menawa aku diutangi. Ya Allah, Bu. Adik ya Allah, Bu. Rosah ya Allah, ya Allah, Met. Gusti. Iki memo apa ana iki jurang lho, Bu. Wis ngerti nek jurang matam picek apa piye? Mas, iki ku tempat terbaik untukmu. Kok tega men awakmu ambek aku lah ya Allah, ya Allah. Iki tega ora tega. Wis pin. Bakale mlebu kene. Dadi wis arep ngencangkep. Mending leh, Met. Kowe ku ndonga, Met, yo leh. Ben ora mlebu neraka sakale kowe ora tau nafkahi bojomu. Ngerti apa ora? Aku janji aku bakal bagian awak wong loh ya, Bu. Ora janji-janjinan, Met. Aku iku wis kesel, Met, karo mati kowe. Kowe arep berusaha piye leh, Mas? Kowe ku wong kaya ngene kok arep berusaha ya. Ya. Wis wae, Bu. Rasane kencangkep ayo. Ayo. Tolong aja. Aja. Satu, dua, tiga. Syukur kowe, Met. Kira-kira dia wis mati pura ya Bu ya? Duh, malah beneran leh, nek mati wis esok iso golek bojo sing sugih.